Sugeng dalu Mas Klitik. Alhamdulillah sugeng dalu Mak Cange. Sehat nggih? Pangestunipun sehat nggih waras. Mas Kluthuk. Siap, Pak. Urung ditakoni kok sehat Pak lho. Kawontenanipun pripun? Sae, Pak. Angkringane lak lancar. Lancar, Pak. Sepatune laris. Sepi. Sampeyan iki piyayi sing ra nrimo karo kodrat pandume pangeran. Lah nggih. Wis dadi pelawak ya wis laris, buka angkringan sih dodolan sepatu barang. Boleh hiburan ta, Pak? Hiburan. Dadi pamane rene sing tuku ya ora masalah ya. Tak kei dhewe. Sing tuan rumah genah lamun to Mas Jo Klitik. Pripun Mas jenengan mirsani kawontenan ing mapan wonten ing SMK PGRI 2 Ponorogo mriki. Alhamdulillah Mak Cange Yulimbu Gus Cahyo Kuntadi. Satu kebanggaan yang luar biasa. Bahwasanya Ponorogo yang selalu menguatkan harkat martabat budaya. Katitik mboten wonten ing tlatah-tlatah kepemerintahan sanes kemawon. Tapi terbukti di dalam instansi wonten ing pawiyatan dalu menika ugi nggelar wayang kulit. Ini menandakan bahwa siswa-siswi disengkuyung dengan bapak guru, ibu guru yang berkualitas, mendorong anak-anak lebih mengenal detail tentang budaya wayang kulit. Tepuk tangan untuk SMK PGRI 2. Ini loh Mas. Saestu tur dasaripun Bapak Kepala Sekolah Pak Arif menika piyayi ingkang budaya, bener-bener piyayi Jawa tulen sing isih ngugemi jati diri bangsa. Lah niki to Mas. Mula Ponorogo niku kebake bak-bakan kabudayan. Leres. Saestu ajeng teng pundi kemawon budayane nu mlumpuk wonten ngriki. Seluruh negara pundi kemawon sudah mengenal bahwa Ponorogo itu adalah kota reog. Nggih. Mula reog niki dikenal wonten pundi-pundi. Leres. Makanya ini yang menjadi tolak ukur percontohan seluruh negara-negara yang lain bahwasanya budayane awake dhewe, budayane wong Jawa, budayane wong Indonesia. Ayo mari kita sama-sama menjaga biar tidak ada klaim dari negara-negara lain. Leres. Ini mila saking menika menawi kula mastani mboten namung kota reog Ponorogo menika ning ugi kota religi. Nggih. Kota ibu. Nggih. Ibu niku IBU, iman, budaya kalian olahraga mboten wonten ingkang dipun tilang. Leres, mula katitik wonten para-para punggawa agung. Nggih. Mbah Yai nggih lenggah. Mbah Hasim. Mbah Hasim Asari lenggah saya ngalap berkah dalu menika. Mugi-mugi panjang kahipun pikantuk payungan saking Gusti Kang Maha Agung, ridho lan hidayah syafaatipun saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sedaya nampi barokah Allahumma amin. Niki lho Mas, dadi panjenengan ngeten iki mboten klentu. Pripun? Pama ngeten niki kok suwan teng Ponorogo, sakniki sing penting siji. Napa? Ponorogo niku ben budayane mlaku, wayang kulite mlaku. Niku kuncine ming siji. Apa? Aja nganti didol larang. Ki mesti budayane mlaku. Kula menika mboten adol larang. Okay. Mesti nderek kalih dawuhipun panitia menika sedaya. Leres. Lah saya menawi Mbah Hasim tindak wonten griya kula. Okay. Sedaya dawuhipun kula istakaken. Malah panjenenganipun kedahipun dalu menika wonten pacitan, wonten pengaosan teng mriku. Okay. Dipun cancel, dipun batalaken, dipun wakili amargi kepengin mangestoni SMK PGRI. Alhamdulillah, matur Mbah nuwun Mbah Yai, sembah nuwun. Janipun nggih pas bareng kula dalu niki nggih teng Surabaya, Mas. Kedahipun nggih. Lho iki mereka wonten nuwun sewu pemberian tali asih seluruh para atlet-atlet Jawa Timur. Mergo jenengan Piyai Ponorogo ngeboti teng SMK mriki. Mboten. Lah mriko ora nanggap sing nanggap ming mriki tok, Mas. Dadi ya bertahan ning kene tok. Wae gur critakne to ki Mas. Ayo eman-eman kene Surabaya ngetoli ya bro kene cedhak omah ngojek teko Mas. Iya. Mangsane. Saderengipun kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Kepala Sekolah Bapak Arif dan juga seluruh dari bapak-bapak ibu guru ingkang hebat dalu menika dan juga Bapak Komite lan ugi berkahipun Romo Yai Mbah Hasim Asari niki salah satu napa nggih Mas? Kula niku kerja nggih kalih donga. Nggih. Sinten ngertos kok sawapipun Rama Yai pikantuk panjenengan kula benjing saged kaangkat derajatipun. Lho, nggih to?
Nggih. Dadi paling ora ki wong ki gandul sarunge yai ki ora kleru. Saya yen uluk salam niku ya ora kleru. Jenengan nggih uluk salam. Kula nggih uluk salam. Lah niki kok mek meneng tok ngeten kok njaluk utuh. Jajal. Lah nek niki jelas niki ra nggawa gamelan senggak, jelas ngetokke tenan. Oke iki mawon sakderenge nembang pau nggih uluk salam. Lah iki to Gus. Ngoten lak kedahipun lak lesung jumenglung bali-balan. Nggih. Wong panjenengan nganti yoga, nganti sinden. Lah kula nggih nganti kanca dagelan. Paling ora lah nggih saling mengisi dan melengkapi to. Kedahipun ngoten. Lah kok mek meneng tok ngeten niki. Enten lho dagelan niku sewengi ra omong, sesuke stroke enten. Enten ngoten niku enten. Mbok melu omong. Ra ngisin-ngisine aku adimu nek kene lho. Ini Bapak Kepala Sekolah seluruh kabupaten Lenggah lho. Ya aku ya ngenteni apa sing mbok antone karo Mas Cahyo iki tak enteni. Lambemu aja mleset lho. Iki nderekke Mas Cahyo Kuntadi. Ya. Ngono. Dadi wong iki kudu iso menyesuaikan diri gitu. Ya. Lah yo ngaturke salam apa piye ngono kok iso. Ya tok. Kalem-kalem to. Lehmu dandan ning ndi kok wedakmu ratek rata iki. Wo, lah iki. Lah nggih, copi. Salam. Ada Romo Yai. Ayo matur dhisik Mas Pluto. Ngono. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum dulu biar afdal kok iso. Salam dulu. Lah ya salam rungokno to kupingmu bosok biasane iki. Lah nggih. Lah ya rungokno. Coba maju coba. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun to Mas niki? Kleru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh berarti sampean ngajine kurang suwi sampean iki. Lho kok iso? Lho sadurunge ngendika apa wae iki uluk salam dhisik, bar kuwi lagi njawab salam. Nah, sing bener ki malah jawab salam sik. Lho, kepiye to? Ya salam dulu to wong. Salam ki hukume apa? Sunah. Lek jawab salam wajib. Sunah karo wajib iki dhisik ndi? Wajib dulu. Lah iya tak sini wajib sik goblok kowe berarti kowe. Tahu. Iki Islam kok duduk kowe iki. Goblok men to malian saiki. Kowe iki ra nutut ilmu ora nutut kowe. Kene iki murite Mbah Hasim. Kok sik tok ning ora mungkin Mbah Hasim ngajari kaya ngono kuwi. Ning ndi iki assalamualaikum dulu. Kupingmu bosok piye jane iki? Lho, kowe tau mondok apa ora? Tau ngaji apa ora? Ya ngaji to. Sunah karo wajib ki sing didhisikne ndi? Tetep wajib. Lah iya. Wong salam ki hukume apa? Wajib. Oh salam sunah. Sing jawab wajib. Lah iya, sing didhisikne ndi? Wajibnya. Lah iya, kok ngengkel kowe iki? Ning kan kuwi pertanyaan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kuwi lah pertanyaan karo jawaban. Lah iya to, Mas. Lah ora enak pertanyaan kok wis jawaban dhisik iki kleru. Di mana-mana awake dhewe salam dulu biarpun iku sunah maupun wajib ning salam kuwi perlu yang utama assalamualaikum dulu baru yang menjawab waalaikumsalam senajan to kuwi wajib. Dadi wong salam kuwi wajibe jawab. Berarti wong uluk salam niku wajibe jawab. Iya. Wong uluk salam sunah. Lek sing jawab wajib. Urung mesti. Loh. Kok malah ora mesti. Ngendi wae takon kiai ngendi wae ngono kuwi uluk salam kuwi sunah sing jawab wajib. Harus. Berarti sampean ora tau Jumatan sampean. Loh, tahu pentok ya rumah sama. Tahu Jumatan? Tahu. 5 waktu. Uluk salam niku sunah. Sing jawab wajib. Berarti wong salam kudu dijawab. Urung mesti. Lek pas Jumatan jamaah nika nun sewu lho. Lek pas imam menika Ati-akatu akhir menika nggih fil alamina innaka hamidum masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jan nang mburine sarono waalaikumsalam. Ora dibalang member sampean. Sik to iki akeh dhewe ketok goblok men to saiki walian. Ya iya nang kene murite Mbah Yayo. Iki jane nasab kok ngendi to jane. Lah nek dindike ora kok dibanding lah kuwi lak nggon tatanan ibadah to Mas. Lho tapi bener apa ora? Ya bener-bener ning paling tidak itu sebagai umat. Iki lho. Sebagai umat tuh bisa menyesuaikan diri. Ngono lho, di mana kita tempat, ngono lho. Kan wis ana pepatah mengatakan, di mana kita bumi apa dipijak, di situ langit dijunjung. Apa kuat kowe dijunjung langit kowe? Wong bojomu ora tau mbok junjung dijunjung langit. Iki paribasane ngono lho, Cuk. Tahu sekolah. Ngene lho, Mas. Kita itu sebagai umat harus bisa menyesuaikan diri dalam lingkungan, gitu. Negara mawa tata, desa mawa cara. Ki tembunge wong Jawa ki ngono kuwi. Ngono lho.
Dadi sampean ki kudu iso menyesuaikan di dalam lingkungan. Iya. Umpama ngene iki sing lenggah dari jajaran kepemerintahan ya kepemerintahan. Oh iya, Mbak Lur. Sing lenggah dari jajaran instansi apa ya tetep instansi. Lah iki ning gone pawiatan utawa sekolah. Sekolah niki dua acara jadikan satu, Pak. Nah, Loh, apa? Pertama disnatalis, yang kedua ngresmekne ruko. Menika muga-muga laris. Dadi rukun ndi? iki ruko iki. Bocah ki mripate kok iso ruko ki lho. Iki fasilitas sekolahan rumangsamu. Mbok kira pasar pon pindah rene lho, Pak. Oh, lambemu. Kiki sekolahan paling maju. Roh, lah kok kene iki saya itu bisa menyelesaikan diri terhadap lingkungan. Nah, ngono. Kudune memahami. Apal lek kene aku. Jangan melihat eksternalnya Internalnya saya jaga. Itu yang saya maksud. Dan saya pelajari. Di dalam internalnya. Saya pelajari. Dan saya sudah hafal semuanya. Sopo kuwi? Lho, sapa tekok sapa? Lho kok tekok. Aku wae ora kenal lho sing wong kene. Berarti kowe ora ngapalne kowe. Sik, sampean ning kene sing jenenge pengarepe sekolahan kuwi lha jenenge Bapak Kepala Pak Arif. Sekolah. Pak Arif. Asma jangkepipun lah Pak Sambudi Arif. Lah nggih. Ha nggih. Sik, Saniki nun Pak sewu. Arif Kepala kepala sing sekolah. liyane. Pak Arif kepala sekolah. Ayo. Umpama guru ning kene sing mbok apali sapa? Guru. Heeh. Itu lanang. Wedok Ayo elek. Ya gaenen ayu iso Nah, elek iki. kok kamu itu bertanya harus secara spesifik. Bahasane nggih spesifik barang iki lho. Ya sing cantik, Po. Sing ayu dhewe. Nggih. Bu Sista. Lho. Kenal ya? Iya dong karo aku ngene kok. Lho sik to. Bu Napa enten Sista. estu Pak? Asmane Bu Sista enten to? Guru bahasa Indonesia. Lho. Ayu dhewe. Iki ning sosmed banter diluk. Aku lho ayu, aku lho ayu. Oh, iya. Bu sapa, Mas? Bu sapa? Bu Sista, iki kopokane jane iki. Bu Sista. Iya. Kantin. Sapa? Kantin. Kantin. Bu Muji. Lho. Kowe tenan apa ora? Bu Muji, Bu Pur, Bu Anto. Lho. Kantin iki akeh. Lah kok iso kenal kantin kene? Lho mbiyen karo aku tak utangi kerep nek kene iki. Pelokno Malah babar wirang. Lho kene, Bos. Ane kelasnya Bu kantin sik ora masalah. Bapak bagian kebersihan ning kene. Pak Bon. Nggih. Pak Muksin karo Pak Anto. Ya hafal ki ya. Apal lho. Lho. Berarti tahu sekolah kene Iya, aku mbiyen nek kene 3 tahun. Lho. Weh, Sekolah. dadi siswa kene. Lah kok les ning ngarepmu. Masya Allah, lah ngene iki lho jenenge lak ora nglenggahke panjenengan to Mas ngeten. Lah apa dilenggan wong iso linggo dhewe. Tegese ora ngurmati aku ngono lho. Masalah. Gendera piye dihormati iki, Wong. Sampean rene iki minangka kanggo pelengkap. Iya, wis to, wis teko. Nah, Bu sapa sing ayu dhewe? Bu Sista. Guru apa? Bahasa Indonesia. Nuwun sewu, Gus. Nggih. Kalau saya bisa mengamati secara fisik dari Mas Kula Joklutuk, itu ora sepaham dengan beliaunya Bu Sista. Lho nyapa? Loh, karena beliau itu kan ahli dengan bahasa Indonesia. Maksudmu piye? Lah kowe ora iso bahasa Indonesia kok. Loh, Bisa apa ora? ya iso lho iki kocok iki iki. Ngerti? Terus Harus memahami loh. paham lho. Berbagai bahasa loh. Bahasa Indonesia aku paham. Loh, teko apa? Datang, Lunga, pergi, mangan, makan, ngombe. minum, Lah nek penontonnya akeh. penontonnya banyak. Lho kowe iso diantemi wong akeh lho kowe. Lha nyapa? Lah iki lho, iso diantemi wong akeh kowe. Lah kok iso? Lho teko apa? Datang, Lunga, pergi, penontonnya akeh. penontonnya banyak. Lah iki iso diantemi wong akeh iki. Oh, bener. Iki penonton apik-apik dibanyak-banyakke iki piye Padane jajal? kewan piye to kuwi itu? Iki penonton bagus-bagus yang ini kok iso. Jadi iso bahasa Indonesia ora? Iso. Lah iya to. Makem apa? Makan, Ngombe, minum, penontonnya akeh. penontonnya banyak. Lah kuwi gak menghormati Pak Arif. Kok sembok banyak-banyakke iki lho. Lah ya penontonnya oke banyak. Lah iya, penontonnya banyak ngono kae. Banyak. Lah, berarti rasa bahasa Indonesia niki, Gus. Wah. Aku Loh, kenapa? teko, Datang, lunga, pergi. sing delok oke. Loh, penontonnya tidak sedikit luar biasa. Iya. Gitu. Apik. Lho ngono lho. Wong iki gawe ilmu. Matur nuwun, Dik. Oh, lah iki muridé Lagi iki. Pak Arif mangsane. Lagi iki kowe menang, Jos. Padakne kono. Nah, tidak sedikit. Tak tekoni neh. Ben gak menyinggung perasaan orang iki piye ngono. Teko, Datang toh. lunga, Pergi. bojoku dhuwur. Loh, istri saya tinggi. Jelas tuh bahasa yang konkret. Bojoku dhuwur. Istri saya tinggi. Wah, malam pertama piye bojomu cilik sakmene iki? Apa sing ngomongke apa kuwi? Kemule apa? Kemule. Kok kemule iki lho? Lah iya, teko, Loh, aku kan menjawab pertanyaanmu. Datang, mangan, makan, ngombe, minum. bojoku dhuwur. Istri saya tinggi. Wah, dah niyo kowe.
Lho, piye kuwi? Paling celekit cilik-cilik lho bojomu. Lho kok kono to, Pak? Kok istri saya tinggi iki. Bojomu ti cilik, ti celekit. Lho, sampean yo ora iso no. Iso. Takoni gentino, Dik. Bojoku dhuwur apa? Istri saya tidak pendek. Waduh. Bales aku iki caki. Tunggale tidak sedikit mau. Waduh. Tunggalnya tidak sedikit. Sedikit kok iso mangsane. Tapi alhamdulillah, Pak. Nggih. Ini salah satu bentuk barometer bahwasanya beliau-beliau yang selalu tidak sombong, Amin, nggih. Leres. sugih ora malih, penak ora ndangak, mulya ora pamer dodo. Inilah bukti pemimpin-pemimpin Bapak Ibu guru yang berkualitas selalu semangat untuk mencerdaskan putra bangsa Indonesia. Ini Mas. Ulang tahun yang ke-40. Ini no. 40, Pak. Piye, maknane 40? 40. Iso ora kowe? Lho bisa to? Iso ora? Iso ora? Gak iso. Iso ora? Gak iso sampean e. 40 mengartikan lho. Ki bahaya lho iki. Sampean wae ya. Wong lek mengartikan bahasanya harus baik. HUT itu apa? Iso ora kowe? Aku gak iso. Iso ora? Gak. Nggih apa kowe? Lah ya sampean ae lho sing ngarteke. Rasane Nah, ngono lho. Nah, ngono kudu tegas ngono kuwi. Ngene lah. Enggak, ya. Dadi kula kali iki kan dulur to. Ah. Dadi endi sing gak iso Yo, kudu iso nutupi. harus bisa Sing menutupi. ra iso ning mburi. Nek kula ra iso niki Lah, sing penting itu penting. Yo ndang dirjemahke. Iso ora kowe? Mboten. Rasane mburi. Lho, kok nek ngarepe lacak iki. Ya tak ning mburimu. Nah, ngono, lho rasane nek mburi iki. Lah sampean kok ning mburi gitu. Aku yo ora iso. Padha ae blesete kok iso. 40, Pak. 40. 40 ki angkane 4 karo kosong yang dijumlah 4. Nggih. 4 itu adalah penjuru etan kulon lor kidul. Insya Allah sekolah ini akan menjadi barometer dan sekolah ini akan menjadi tujuan siswa-siswi yang akan menjadi generasi bangsa yang berguna semuanya. Alhamdulillah. Pancere ning kene ya. Materi, Pak. Iya. Betul Mas saya. Heeh, nggih. Sing angel pisan lho. Neng kene iki le wayangan setiap sewindu 8 tahun sekali. Iki. Angkane 8. Apa makna dari angka 8? 8 ki saka tembung woki woro-woro, Pak. Woro-woro itu menginformasikan. Jadi setiap siswa, setiap guru, setiap masyarakat itu selalu menginformasikan bahwasanya sekolah yang menjadi barometer, sekolah yang menjadi percontohan, sekolah yang baik ini adalah sekolah ini. Luki lurus, gurune lurus, kepala sekolahnya lurus, pembinanya lurus dan maksudnya ini pucaknya lurus, insya Allah kini bakal lurus. Wong lek pucaknya lurus, ngisornya bakal lurus. Loh, dadi dhuwur lurus ngisor lurus. Ngisor lurus, Pak. Ning nek dhuwure owah, iki ngisor mesti owah, mergo sing dituruki pucuke. Betul lho Pak saya. Iya. Sampeyan luwale. Oh sik to, mosok kowe ngarani sekolah nok pucuke lho. Teges iki pimpinane, Ah, Pak. pimpinan ngono Kaya jenengan ngeten iki jenengan iki sak sok bloblo, blobo kabeh, jujur jenengan iku Blobo. Bobo. dengan blobo, jujur ora eman. Iki yo ditiru kabeh, Pak. Nek jenengan medhit yo ditiru medhit. Iya. Kira-kira iya bener. Padha karo kowe. Lah nggih, Iki karo iki tuwek ndi? kula tuwek kula. Sampeyan barepe ta? Barepe. Sampeyan diconco karo Adike. Mula kudu nyontoni adike sing apik. Lah nggih sampun lho, Pak. Contoh piye? Lho nyontoh apik lho. Contone Tak piye? contoh apa nyontoni aku ora bener kok iso. Tahu kapan? Lah dek iki nyekar gone bapak kliru kok iso. Nyekar gone bapak kliru tak nggih contoh karepku ki. Pak kae Pak Bambang. Pak Jolego. Lah kok dek wingi nyekar basa kok ngendi Blitar to, Pak? Jam 1 bengi. Tak tutke. Lah kok nangis guguk ning Anting Maisan. Kuwi. Engke, waduh Pak, sepurane aku karo klitik lagi iso resik-resik Pak. Terus tak seneni Mas. Bocah ki edan apa piye aku. Lah kok sing ditangisi iki jenenge Siti Mutmainah ngono ki. Kuwi jam 1 bengi Mas. Terus tak seneni, Mas, sampean nangisi tanpa guna sing mbok tangisi jenenge Siti aku ngono. Ki lho bapak ning burine iki lho aku ngono. Sing kurang pengalaman ki awakmu. Nyapa? Pak yang jam 1 bengi kuwi karo Siti ning ngono kuwi. Otlok. Apa enek mayit kok gendaan ora enek. Kowe iki karo wong tuane padake pelecehan kowe. Aku lho ngomong ki dolan, sampe lek ngomong gendang ketok seksine jenengan gitu. Lah iki jam 1 bengi ngopo? Jagongan. Wah iki kok ngawur. Kula golekne kanca Mas Kritik Siap, Lutuk. siap, siap. Mbak Elisa Orcarus Alaso. Arum Bali. Monggo to, Bali. Kemeruh. Duduk grupe ya engkel. Ya jeneng iki tak genten to.
Arum dalu aku. Kudune ora arum biya. Kayak kira jenengan nek ngene iki kelingan campursarine Mas jenengan kula. Sapa ngira? Sapa ngira lah niku tak cilik tak dekne to. Campursane apa le? Sapa? Lah kok tak cilik ngerti. Allah. Tapi ditun jemenengaken Gus. Monggo arum Bali Mbak Elisa Orcarus Alasa. Yo. Coba. warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu wilujeng dalu sedaya mawon Mas Kutuk Kritik Pacaya Kuntadi engkan kula hormati kula tresnani ing jagat raya. Sing marai guru sirahe mumeti ya ngene iki lho. Iki nek iki nek diwulang ngangelke pikiran ya iki. Lah guru ki sing digoleki wong pinter iso ngomong cret-cret gitu. Bangga. Bangga kok bangga kepiye? Bangga gundulmu. Pangane meneng wae iki bocahe apa gebelet apa ngopo bingung gurune. Ya tapi ya ini dinamakan berbineka tetap satu jua ya ini. Nggih. Berbeda-beda tetap satu jua. Biarpun bagaimana ini adalah salah satu bentuk karakter dari daerahnya masing-masing, Mas. Nggih, kula ora kena diserengkel. Kok bentuk sih menungso iki udah bentuk. Bentuk iki untuk benda. Besi apa kayu ngono wi bentuk besi. Ngono jenenge bentuk iki menungso. Nah, lek bentuk ki jalmo. Bentuk itu benda. Lek menungso ki apa? Bendol. Apa bendol apa? Bendol itu bendol. Tapi nuwun sewu Mas. Nggih. Ini yang bisa dinamakan wanita mutokharam ya gini. Weh, apa kuwi? Apa itu? Paling tidak kelihatan religius banget. Oh, really? Ibu-ibu guru wonten PGRI ini kok juga berjilbab semua. Oh iya, aku seragam kok sama ibu-ibu guru. Iya, pakai emas gitu sama wiyogo-wiyogo aku gawan sih. Betul. Ini yang bisa dinamakan chemistry ya kaya ngene iki. Kaya sampean barang contoh kaya Elisa, kaya Yukesi. Tanamkan sedini mungkin untuk mengenal agamis. Sudah. Kaya kene iki berbasis pesantren. Iya, sudah. Lah ngono. Saya itu istri saya itu sudah saya contohkan bahwasanya kamu harus berreligi. Lah ngono. Alhamdulillah. Nggih, tapi alhamdulillah Mas Aniki jilbaban jenenge bojoku kan wong desa, Pak. Jadi yang dandan ini sudah terkontaminasi dengan medsos dan sudah terkontaminasi dengan perkembangan zaman. Nggih. Saya mulai dandan rena-rena, Pak. Jilbaban ngono kene kayak bros cilik-cilik ngono kok tengah ini gawedi gini, Pak. Nek iki pas foto keluarga malah koyo wong nyuluh kodok. Ya dielekne ngono ku ya ora pas ngono. Sehat ya kamu ya? Sehat. Mbak Elisa adalah kandidat doktor. Maka walaupun sepatah dua patah kata monggo untuk SMK PGRI 2 Ponorogo apa yang akan disampaikan. Gelar dokter to, Nduk. Ngono. 3 kata wae. Apa kuwi? 3 kata. Kuwi ngedeni yo. Koto. Apa sih? Ya maksudnya bahasa Jawa kan koto. 3 koto 1 kalimat. Kalimatmu ya. 3 bahasa, ngono to. Enggak, 3 kata aja. Disiplin adalah kunci sukses. Papat patang koto. Disiplin adalah kunci sukses. Itu moto SMK PGRI 2 Ponorogo kene. Kuwi sing paling penting ki siji disiplin. Apa tak wedok? Augah lho ya gua. Nyapa to? Kok kowe mloya mlayu ki ngopo?
Diisi apa ki mau? Loh, disiplin apa Dok? Adalah kunci sukses. Disiplin adalah kunci sukses. Apik kaya ngono lho, Dok. Kowe kok mloya-mlayu ki njur ngopo? Malah lari iki apik lho pesan Apa moral nek sing lho keliru iki. kata-katane? Apa jelek Apa kok Esa? Disiplin adalah kunci dari sukses. Iya. Tahu? Disiplin. Iya. Kok guyu kok mlayu kenapa? Dadi Iki ki nggo ngelekake Mas Kritik. Disiplin. Iya. Aja mbok wi disiplin. Aku kan biar keren, biar gaul. Lalu. Anu soswi engko nek tanggapan lari si Jono contongin lho ben penak ngono. Ya aku teh. Lho ciri khasnya yang ngono kuwi kok. Yang kedua, Ya itulah intine aku ki mau ngelingke terutama kanca-kancaku kabeh SMK sing do siswa-siswa, para siswa sing do sekolah ning kene. Mergane apa nek SMK sing marai ra disiplin apa? Ngerti ra? apa kuwi? Salah satu contoh ki ndelokke tanggem pirang-pirang iki kepengin colong, pengen tak lebokke tas, pengen tak dol, kemedol ngono lho. Dadi kudu didisiplinke. Oh, Karena barang-barangnya kan akeh, kuwi facility. Fasilitas. Malah facility barang iki aku sak sing ngene. Kowe soswi omonganmu malah kaya daerah lor-loran kono lho. Kuwi sing rada dialusne lho. Pasi brutu ngono lho. Fasilitas kok facility. Wah, Aslinya itu Lah nek loh. gini, kalau kedisiplinan itu dicontoh itu anak saya Mas saya. Piye? Anak gua tuh disiplin, sekolah itu selalu disiplin. Iya, Mas. Sekolah itu maksudnya biasanya masuk sekolah Nggih. itu umumnya jam berapa? Jam 7. Jam 7. Anakku mlebu sekolah jam 4. Lho. Papat isuk. Subuh nih perlu sekolah. Ora manusiawi iki. Loh, wah, yes, karo nyolong. Papat isu. Karo nyolong apa-apa. Ayo Oh, berarti kuwi 363 kuwi. Kok 363? Pencurian. 363 itu pencurian. Kowe tek apal karo pasal-pasal? Loh, saya itu kalau pengen paham dengan hukum, belajarlah dengan orang yang pakar hukum. Pengen paham dengan teknologi, bergaulah dengan orang-orang yang paham dengan teknologi. Nek paham hukum, nun sewu nek diomongke niki lak nyolong Mas. Nggih. Pencurian. Itu ada 2 pasal. 363 atau 362. Loh. Kok ngapusi? Itu penipuan 378 KUHP. Itu lebih dalam ancamannya. Loh, kuwi lho. Piye kowe njajal? Main kuwi 303 KUHP. Glundung semprong setahun setengah. Apal ya, Dok ya? Apal lho, tau di penjara ta iki. Ora yo sinau. Oleh tahun ning Surabaya tahun. Kuwi lelakon yo ngono Iki nek kepala sekolah anakku lho, Pak Dasar lenggah ngawur. Ye, Pak Dasar niki wae Pak sampun Dasar ini kirim-kirim juga izin, Pak nawala Dasar. matur sembah nuwun Pak Dasar. Kok matur sempak nuwun piye? Sembah nuwun. Oh, alah. Wagu pengnya itu sembah. Ngeten, Mbak Elisa. Tadi ada pamundutan. Nggih. Mumpung menika jenengan matur kalian Pak Dasar Daminto, Nggih. gitu. Petiran lho ngomong. Panjenenganipun ngersakaken podang kuning ingkang nyekar panjenengan. Oke. Niku kepala sekolah anak kula, Pak. Nggih. Cocok karakmu. SMA 1. Wah, ya ini jan lucune ra umum. Kok Kula iso? ni rawani usul. Lah ngopo? Wah, piyai ini jan walus. Halus. Walus tenan. Lucune ra umum kok. Pakane kula ora tau ditanggap sekolahane anak kula ora tau. Soalnya kepala sekolah wis lucu pol. Jan sumen. Monggo Mbak Elisa dipun bawani. Tak dampingi cah. Nggih. Ngono. Saya ayu ya. Nadyan wujud demong peksi. Lah nek nembang ya paseh iki. Kok yo anu lanjut. Pasah iki mau wis dilas kok. Ning kene kan ada banyak sekali jurusan. Wes, Kon las ono otomotif. Wis nek ndek bojo aja golek jurusan tukang las. Lah ngopo? Kowe engko malam pertama ming ditutal-tutuli tok lho kowe. Ora tekan. Lah nek golek bojo kudune apa apike? Jurusannya bangunan. Bangunan. Malam pertama kuwi dipondasi jadi. Dicor, langsung dicor. Langsung nggih cakar ayam. Pambene. No. Agawe talining prangta. Ning aja sampai gelem dirabi karo jurusan mesin. Loh kenapa Mas? Otomotif. Kan sama-sama bisa ke mekaniknya. Bahaya tahu, aku bojoku kan aku biyen mesin to. Heeh. Aku bojoku kan akhirnya ngono. Biasane ngono. Malam pertama buka lawang. Nduk,
Aduh lah pokoknya. Oline ngotor. Berarti wae ganti kablator. Oh, berarti urusan mesin. Itu mesin. Iya ya. Alus manis nang Alhamdulillah. Janipun ngeten dados pendampingi Pak Arif men cocok nggih. Nggih. Cocok boten. Aku lagi iki lho, aku nganggo kerudung cantik ya, Pak. Wah, cantik Lah sekali. iki sunabrak Didi kok iso. Iya ya. Nang kono wae kowe iki kok kaya bocah wedok kakek ngombe jamu galen ngosek ngono lho. Bah ngalor ngidul. Itu tuh namanya aktif. Ah, kowe Emang jenis manusia tuh macem-macem, ono sing anteng. Iki rada sudo iki. Iki biyen aktif lho, akhir nembang lu menek terop gitu. Malah. Masa menggan kunglana golek isi podang Upamane Mas Kluthuk kuwi untuk bojo kaya Mbak Elisa kira-kira piye, Mas? Boten iso, Pak. Saya yakin saya Jodoh ki ora ngerti lho. Kuwi orang kersane ngerti, pangeran Mas, lho. orang ngerti ya, tapi saya tidak akan meneruskan hubungan kula kali Elisa, Pak. Jodoh rezeki pati derajat pangkat sumende kersaning Gusti. Usane Gusti, tapi Kowe nek nerak takdir apa ya arepe teka. tapi tetap ora tak telak kuwi. Lho, lah terus Aku ora tak telak, panggas aku moh aku. Kenapa? Aku iki mesakne engko keturunanku. lho kok piye? Lah nganti Elisa putih aku ireng lek rabi, sampe duwe anak kaya loweling iki. Ayo pakai krim, zaman kan sudah Iya. modern. Krim iki malah skincare. Skincare iki kurbane bojoku. Bojoku ki wong desa nggih skincare. Iki siang malam digawe bareng. Saiki mul kulite belang kaya tekek saiki. Ya wis malah apik ngono. Karepe ben cepet. Apik ngono malah duyane lho kok iso. Ya enek kuwi ya. Sing aku yo kowe sikat. Ibu, iya ya. Jane kamu naksir aku nggak sih? Mau cari Vega, kocok nyedak-nyedak. Ya di dalam panggung itu seolah-olah kita itu harmonis. Oh ngono lah. Tapi apik-apik, Mbak. Ya aku milih Mas Klitik lah, ngerti-ngerti. Loh, Bener Oke. putih klitik, gagah klitik kok. awakmu lek milih kritik berarti awakmu ki waras. Omonganmu ra penak lho iki. Lho lah iya bener to? Karena apa? Menyelamatkan sebuah tahta rumah tangga. Nek nganti karo Mas Kluthuk itu salah. Heeh. Loh, tapi lihatlah loh, kamu harus tahu pepatah bahasa Inggris. Don't look from the outside, but from in the heart. Wah, opo? Iki awakmu ora Don't look from the outside, but look from in the heart. Jangan melihat dari sisi luarnya, tapi lihatlah dari dalam hatinya. Loh, iki ganteng oleh. Tapi jujur kan aku nggak ngerti. Oh, Tapi iya. aku kira iku kelek. Selasline Aslinya aku ya bosok aslinya. padha wae kok iso. Nek menyelamatkan tok Gus niku Gus. Heeh, bener. Umpami Pak Arif tindak kalian Ibu. Waduh, Bapak Kepala Sekolah. Nggih. Pak Arif sarimbit kalian Ibu. Bu Arif. Ibu Arif. Nggih. Enak. Nggih. Waduh Pak Dasar tindak sarengan kalian Ibu Dasar. Dasar. Indah. Indah. Waduh Pak Cahyo, rawuh kalian Bu Cahyo nggih. Bu Cahyo. Indah. Mas Dan Klitik, rapo kalian sinten? Nika kalih Bu Klitik. Nggih. Aku ya aman loh. Kok aman piye? Lah, Justru selamat dari sampean. Lah nyapa ora aman? Loh, pamane, waduh Pak Kluthuk. Nggih. Lho, lah menika kok kalih blukuthuk lho iki. Ora penak. Loh, lah iya nyapa karo kowe iki barang. Wis tak mung tak pengen melu lho kowe. Lah kok ya nyusul. Nyandeng Neng bisa dadi Saya tahu ajae kuangen nembang to Mas Kluthuk. Boten apa. Lah kuwi buktine melu nembang ngono. Iya bisa. Karo belajar ki ngene iki, dadi lek belajar ki ndak delokne ngene iki. Pamane larase pas iso. Iya, Iki bengi lah ulang tahun. ulang tahun SMK. PGRI. Ayo, bengi iki lah ulang tahun. Jajal. Ulang tahun SMK PGRI 2. Mari kita sama berdoa. Mudah-mudahan semuanya panjang usia. Lho iso lho jane. Jane yo kenek lho. Iso. Iso. Bapak
kepala sekolah asmane sinten? Bapak Arif. Bapak kepala sekolah naminipun Pak Arif. Pak Arif. Yo. Ayo tembangi terus e. Terus ke. Nggih. Pak Arif. Pak Arif. Iki piye iki? Pak sekolah asmane Pak Arif. Ayo. Pak Arif. Pak Arif. Pak Arif. Saben bengi melek ora kriyap-kriyip. Waduh ya. Senengane ngunjuk mie sagrip. Modar. Kudu sak cethuke iki. Ayo. Nah ngono. Kok kangen men Jojo. Enggak, iki salahmu jare pengen nembang kok. Ayo, manut laras. Allah beliaunya Arif. Oh, lembah manas. Arif bijaksana. Ya, bener. Wis Joko nek ae. Wedi to ke. Dadak. Sik to. Podang kuning. Niki saya kirimkan juga buat Pak Eko Bilowo dari Paguyuban Surukubeng Bekasi. Nggih, Bekasi. Sikilmu dua wae. Esok awan ning
renon ing benggale. Alhamdulillah. Saya saiki ngene. Nggih. Niki lah sekolahan yang berbasis pondok pesantren Mas Kritik. Kula nyuwun gandeng Mas Kritik kali Mas Kluthuk iki piyayi budaya. Nggih. Tur dasare dulurmu lak keteke kangen nembang to bisa. Ngeten nggih, Gus. Apa sholawatan apa piye yang itu untuk mengajak kepada para siswa dan juga warga masyarakat untuk semakin dekat kepada Tuhan Yang Maha Esa. Ayo kono. Iku cak selawate sing ndi? Ya tapi ya kudu biasane nek selawat kan terbang. Nggih, nggih. Lek budaya iki kudu gawe alat, Pak. Oh, ngono ya. Coba. Budaya, Pak. Oke. Enak terbang nggawa aku. Anu Koresa ki sapa ki? Elisa harus alaso. Ini gimana? Anu sampean pakai jedor ya, jedor. Ben rada enek-ane ngono iki iki yo. Aku derek jenengan iki. Kudu ngetut nih aku. Ah iya ngono kuwi. Potensine kudu diketokke. Lah iki jurusan kreatif kok iso. Iya. Ngono. Ditangan gini malah kaya Arepe karnaval ki malah ora. Ora malah kaya sponsor batu akarin ketok. Heeh. Ha iya. Lho itu apa to iso? Ki nutuk ki lho. Aku es krim. Kok iso kaya pentol gorenge kok iso. Iya. Kaya anu Dijojoke kancane. Pentol goreng. Iki arep kaya kentrung ngono kan to? Lho nggih no. Piye ndasar piye? Kendang to. Oke no. Oh pakai kendang to, Bos? Ya awakmu kendang iki tak di lho kok iso. Nah, yo situ. Ya kene Pak. Angel lho sing cerong. Anu segamle kalian bertiga iki grupe. No? Bertiga niki. Heeh. Minimalis iki minimalis. Medumi angel lho, Bos. Tangga mas juta 300 susah 100. Yo sing 100 nggih kas ora. Oh, kas. Nah, apik iki kentrung iki. Kita kayak bendara. Iya. Urang. Loh. Aduh, bledel kabeh man. Ya, niki lek landare jenengan nek rane kene ya aku gah niki aku ya ora tau ngene iki lho. Loh, iki ya budaya lho iki. Lah nggih to, Pak. Iki wayang kentrung to iki? Nggih. Lah nggih ngono. Terus sampean. Terus. Eruh apa? Eruh tuh apa? Tahu. Ya, tahu. Kamu ini loh. Oh gini. Gimana kapak-kapak gumbung-gumbung? Enggak, ini didilat ini. Ditabuh ditiup. Monicik ya, Pak. Monggo. Pancen rumiyin siaripun para napa sunan-sunan rumiyin lak ngagem gamelan. Nggih. Mula diarani gamelan ki gawe amaling liyan, mula niki digawe amal. Leres. Gamelan game. Oh, sik to. Dak to itu. Cek sound. Sik di setel sik. Piye iki? Tok dong, dang gentu, dor der. Sindene yo he ngono. Sindene melu. Iya. Ngoten jaman biyen niku kentrungan niku pancen kuno. Tuk dirungokke iki dipiyayake sing mirsani lho. Tok dong, dang gentu, der ngono. Ora. Vokal kamu. Nah, cek sound. Malah arep adan kuwi kocluk ora. Engko sasuwi tak salati lho engko. Ono ya tak ra iso nyapa kenteng. Segone metu segone metu. Sik. Tuk. Kowe rasa ngurusi panganan. Cocok. Iki kentrungan kok iso ngurusi konsumsi. Sik konsentrasi. Kene kentrungan glok to, sing jedol nanti segone metu. Ngene iki enggak. Lah tapi yo ketok. Ora ketok rasa ngurusi panganan kok iso. Fokus ki lho. Kula bengi niki dapuke loro ya penabuh ya konsumsi. Iso ngurusi sego. Ora usah diurusi segone ora. Ngono ki yo panitia dadak kesusu ya ngapa aku gumun. Anu Mbak aku loro kresek ya. Ayo kene caluk. Ayo. Siap, tambure siap. Siap, Pak Cahyo. Wes iki dangan liya. Aja diseneni kuwi ngawur. Kuwi maringi daran nggih kanca-kanca kok malah seneni. Bangga ngedung berkat. Lah kok ngopo? Lah kok lek ra komanan.
Terus sik nyigake iki. Antisipasi. Bocah ora. Ora komanan. Oh ndek iki ditung ini langsung grutuk. Aku ora komanan kok. Ayo fokus iki, Duk. Ayo fokus, Duk. Oke. Hei. Ora pas sih lho. Dor. Muni lho. Dor. Ora pas sih lho. Pas lho. Dor. Masa Allah. Dor. Dor iki lho bareng kok. Tuk tak tuk ding tung tak tak tung tak tak tung tak tak tung tak tak tung tak tung tak tung tor ngono lho. Lah ya tapi cangkemmu lho, main dhewe ngono. Kowe iki dikandani karo dulurmu lho, Duk. Lah kamu dhewe ya iso. Tak dungtong dor. Ngono kuwi. Iki sing ahli musik ya akeh, ahli gamelan ya Ki akeh. bas ki nggih ketukan ora kok dardor sak geleme dhewe. Dardor sak gelemu dhewe. Ya apik dhewe lho kowe. Kadung go sinden barang kowe ora ngerti. Tung tak tudung tung tor tak. Lah. Mam dulu cilot. Kok iso. Ayo, Dik. Ayo. Ayo. Cilot. Oke, yuk. Nah. Ayo, Dik. Empet-empetan nih ngopo iki? Panggungnya jembar lho. Nah. Kentrung. Tung. Salamullah. Ala Salatullah, salamullah. ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Kop. Ora nek kentrung sekop-sekop lho. Wong religi mbok wis sekop-sekop ya ngapa? Kolaborasi. Astagfirullahaladzim. Kaya ngeten apa nyanjak ibadah iki piye to, Mas? Goren goreng sego neh. Bocah. Ganggu. Lah kok manang yo. Tung de. Siji-siji sregepo ngaji. Loro-loro ben ora bodho. Telu-telu golek ilmu. Telu loro siji nderek dawe Pak Yai. Jol. Ala elo Rasulullah. Yo. Ayo. Iso gampang ra iso nyuling. Iso nyawang ora iso nyanding. Kompak. Iso nyuling ora iso ndemung. Iso. Nyeketan. Ala elo Rasulullah. bengi niki ndereke Mas Cahya. Dalange bagus wis kondang kaloka. Awake gedhe gagah pideksa. Piantune putih ora
reno-reno. Ape. Pitik lurik tuk ngendhok pira. Pitik lurik tuk ngendhok pira. Pitik lurik tuk ngendhok pira. Pitik pira sih? Masa wis ngendok? Loh. Pitik lurik tuk ngendhok pira terus jawaban. Pitik sik cilik kok. Loh. Yo jawaban gawe kata-kata Purwakanti ngono lho. Dwilingga salin nukara ngono. Ayo tekono. Pitik lurik ngendhok pira? Pitik lurik sak ngendok siji. bojomu purik sebabe apa? Bojoku purik mergo aku ora tau ngaji. Pitik lurik ngendhok pira tuk? Pitik lurik ngendok 5. Bojomu purik sebabe apa? Mergo aku ora tau nindakake perintah agama. Pitik lurik ngendhok pira tuk? Pitik lurik Mas ngendhok 10. Bojomu purik sebabe apa? Mergo aku ora ngestokne dawe sesepuh. Pitik lurik ngendhok pira Mas Luduk? Kepala ngendhok kan pitik. Pitik lurik ngendhok 20. Bojomu purik sebabe apa tuk? Mergo aku wis ra cinta wae. Pitik lurik ngendhok pira tuk? Pitik lurik Mas ngendhok 100. Bojomu purik sebabe apa tuk? Bojoku purik mergo aku ora tau wadus. Iya. Pitik lurik ngendhok pira? Masa sing ngendhok pitik? Pitik lurik ngendhok 1 juta. Bojomu purik sebabe apa tuk? Mergo aku ora ngestokke perintahing agama. Pitik lurik ngendhok pira tuk? Pitik lurik ngendhok 1 juta selawe. Bojomu purik sebabe apa tuk? Mergo pitike wis dobol silit. Pitik lurik ngendhok pira tuk? Pitik wis dobol ta ngendhok. Lah kok dobolnya apa? Lah ngendhok 1 juta selawe bener bosok mlakune bener ngene to, Pak. Kowe iki ngejak religi iki mbok sing apik ora. Kan wis kuwis to ya. Dimirengke piyayu akeh lho kok iso ramah kumpulnya. Nggih, matur sembah nuwun. Ngeten iki mboten ngirangi bab-bakan budaya kuno rumiyin. Leres, Nggih, leres. Ini nalika juga kasanah budaya kok. Iki Gus, Nggih. dereng wonten gamelan rumiyin les jiar nggih liwat kentrungan. Kentrung, Dijak tambur. ngenalke budaya, Nggih. dijak mlebu kenal karo agama. Mula nggih. insyaallah di mana kita hidup dengan budaya akan indah, hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan agama lebih berbarokah. Amin. Dulurmu nyapa iki? Dalam Dulurmu lho. seksi konsumsi. Jadi golek tambah. Ngapa apa iki? Rene dalang madang masane. Dalang iki tirakat ora mbok terus baturi ngono kuwi kok iso ngono. Tasih wonten, Gus? Wonten. Cahya kula nggih wonten titipan. Nggih. Siap, Mbak. Khusus dari Sobat Ngebiar ada titipan buat salah satu personil Madangkara Nggih. yang bagus nyanyinya cowok Nggih. adalah Pak Taslim. Terus? Dikasih tali asih kang 100.000 Wah. buat Pak Taslim tapi nyanyi. Nah, Nggih. Malah nanti niki diminta dawuh Pak nyekel. Arif, nun Cek. sewu Mas. Nggih. Kula sampun alhamdulillah mundhut bis. Wih, Nggih saking Pak Arif. Donga pangestuipun Bisa. Pak Arif. Nggih. Bis mini.
Bis mini cilik khusus keluarga kok, Pak. Oh, kalau okay. beliaunya kan bis-bis pariwisata. Leres. Kalau bis kula kan bis keluarga. Okay. Niki karena berkahipun saking Pak Arif dalam usaha wirausaha okay. itu jalan kula tukokke bis. Nggih. Bisnya alhamdulillah kula tulisi teng kaca mburi, Mas. Apa? Ora nyono. Mergane kok ora nyono. Ora nyono leh nyambut gawe dadi tukang seniman urip ning sortir rock, dhuwur panggung. Iso cementel tumbas bis. Elok. Niki nggih ngoten. Tuku apa weh? Tumbas kendaraan untuk menunjang mobilitas, Pak. Alisa. Mbak Elisa. Nggih, aktivitas padat. Apa? Tulisnya apa? Niki dhek wingi mundhut Bis. Innova Reborn. Ditulisi nggian mburi. Piye? Ora ngira. Kok ora ngira? Ora ngira jebul cilikane ning daerah ndi nduk luar pulau ndi nduk. Toli. Lah, iso dadi sinden. Wujud syukure tukokke mobil tulisi ora ngira. Padha karo aku. Napa, Gus? Tuku mobil anyar Honda, Nggih. gitu. Tak tulisi ora nglegewa. Ing atase mung seniman Sobo Taruk iso tuku kuat tuku mobil. Amin, Lho terus ora barokah. nglegewa. Niki malah alhamdulillah Mas Kluthuk nembe kemawon gadah angen-angen nggih, Gus. Nggih. Mundhut Alphard 2004. Elok tenan. Niki ajeng Gowedi dipesenke saka tlet teng niki nggih. Tulisannya piye? Ora mungkin, ngoten niku. Wah, alhamdulillah niki terus angen-angen. Ora mungkin tulisi ngisore ora lunas. Nah, Iya. niku Ngisor tak tambahi lunas tapi suwi ya. ngisore tulisine karo Elisa, suwi ning ora genep. Ayo Tak tulisine lho. piye? Genep tapi kanten. Lho lho. Ah kanteno ning ora tutuk, ngono lho. Tutuk tapi suwi. Lho. Ah, suwi ning ora pas, ngono kuwi. Akhirnya ras delok komentar ku ya. Lho, belilah. Lah ora iso no ngarep tulisan kok nabrak bosok nang. Nyetir ra ketok. Nggih. Ape lho. Ugi saking menika grup paguyuban Sate Ayam. Ya. Setono Mbah Slamet. Nggih. Nyuwun lagu Ninggal Katresnan Gubuk Asmara. Matur nuwun wassalam. Mas Taslim, lagune bebas Mbak Elisa. Oh, ini duet. Mas Taslim menika nama pendek, nama panjangnya Mas Taslim LTK. Aslim Mas LTK. Taslim LTK. Derek. Nah niki spesial, tadi aku udah bisik-bisik, aku pengen duetin ini Pak Taslim sama aku, sama salah satu personil ibu guru. Oh iya. Tapi ojo sing mainstream, nek guru seni budaya gitu mainstream. Aku pengen guru matematika, Oh, namanya Budila. apik kuwi. Ada nggak? Masih ada nggak? Budila. Ayo Budila. Riki Budila. Wah, ini bisa nyanyi kok. Wah ya. Guru matematika, Duk. Guru matematika lo nyanyi lo. Matematika iki aku mulai negah lagi kerja matematika. Lah kenapa? Angger tuku apa-apa caleti ya soto 3.000. Lho kuwi karena perhitungan to mangsane kok iso. Nggih, Budila. Budila itu nama Selamat pendek. malam Budila. Malam. Jangan kistute Kak aja, jangan takut. Ini nggak nyokot sih. Iya, saya enggak nyokot. Budila. Budila selamat malam. Selamat malam, Anu, Mbak guru Elisa. Apa bener matematika. guru Guru matematika? matematika ya Budila? Matematika. Kalau 4 kali 4 berapa? Oh, 4 kali 4 itu 16 seperti 16. cintaku padamu. Iya. Medar Langsung ae. Medar weh. Wes, Tenang. arep ngopo? Wis gak tekokne aku. 4 kali 4 piro coba? 16 bener. Oh, Kalau 1 tambah 1. 1 tambah 1 100. Loh kok iso? Seperti fullnya hatiku untukmu. Iya. Iya. Setifulnya hati untukmu loh. Berarti satu-satunya wanita yang bisa mengerti hatimu cuma ini. Iya. Apa kok iso? Karo iki tok kok iso ngomong kayak gini kok. Budila nuwun sewu Budila. Ampun nyepelekke Mas Kluthuk niki nalika sekolah SD niku matematika bijine 9. Oh, Masya Allah. Nggih to, Mas? Seksine nggih. Lho, niki Songo song. niku ditumbung 4. Sik, Budila 4 kali 4 berapa tadi? 16. 4 kali 4 piro? 7,5. Lho. Kok gak padha karo Budila? Saya foto ya jal kowe. 4 kali 4 piro 700 kowe. Oh, abstrak foto. Apa? Zaman saiki kok ada. Zaman saiki wis ra Rene, foto. Bos. Digital nek. Lah kalau makan mbok umpan iku ya. Napa tembange Mbak Lisa? Lintang asmara ya Mbak Dila ya? Mbak Dila? Oke. Mbak Dila. Boleh. Masih jomblo apa sudah? Single. Weh. Oh, masih sendiri. Sendiri ya? Iya. Makanya namanya Dila itu. Apa itu? Dila itu nama pendek, nama panjangnya dilamar siapapun pasti mau. Bah, Mas Taslim. Coba, duet coba. Lintang asmara. Iya. Ya Mas Taslim iki pamundhut saka
Baru les kadang-kadang mau. Ayo. Saweran kok kancane mlek iki turu dhewe. Ayo. Astagfirullah iki. Ya mama Mas Darus kok entekno. Dadi awakmu kok blitar ra nggo apa-apa. Untuk 500.000 lho Mas Taslim. Cari sobat ngebiar Nggih, Indonesia. lumayan besok iso nggih rebonding. Saya di rebonding apane? Apane ora ana apa-apane lho. Tinggo kriting drijine. Nggih. Sampe dijek kriting. Nggih. Atas Mbak siapa? Mbak Mbak Elsa Lidia. sama Mas Taslim, Budila sama saya aja ya. Oh, boleh, boleh. Nah, kluk kancana nunggurin dulu. malah tangken. Malah. Mangga, Lintang Asmara. Dados. Datuk. Duh, sudah Pak. Sini aja.
guru, Guru. tapi olah vokalnya luar biasa. Bagus nyolong ketek. Hebat. Rumiyin juara dan pundi, Bu? Beratan ini. Penyelang ketek. Oh, alhamdulillah. Ini juga beliaunya itu latih musik gadroh juga. Oh, pondoknya ngoten. Mbah Hasyim Asyari. Berarti termasuk musik sok indah. Qasidah dong. Qasidah. Makasih. Terima kasih banyak ya, Bu Qasidah Dila, sokidah gitu kok iso. Makasih ya, Bu Budila, sehat selalu, sehat selalu. Nggih. Kelotongane ndang dhuwur muga-muga. Ngenyak kowe tok tak kuwetak kowe ora. Ngawur Budilahe malah seneng awak sakmene iki. Iki malah irit. Lah kok iso? Iki numpak bis Jaya bayar separuh lho kuwi. Mangsane. Ora kaya. Ora seneng kepiye. Nggih. Ini alasan nun Mas. Pripun? Alasannya bilih wonten ing SMK PGRI 2 ini kenapa mempertahankan budaya Jawa. Nggih. Terbukti dari Bu Dila aja sudah mempunyai power olah vokal yang mendominasi dengan tradisi. Nggih. Berarti ini letak dan wadah untuk generasi milenial sekarang. Nggih. Yang Milenial. Nggih. milenial sekarang yang memahami letak budaya, harkat martabat budaya Indonesia. Dawuh leres, nggih, nggih. Mila saking menika gandeng wonten pawiyatan mriki SMK PGRI 2 Ponorogo mencetak generasi handal tidak hanya pintar namun juga bermoral dan bermartabat. Dicetak menjadi anak yang soleh dan juga solekah, gitu. Sekolah ini sekolah industri namun berbasis pondok pesantren. Mila saking menika kula nyuwun palilah badhe ngaturaken nenggih lelagon utawi sholawat anak soleh. Nggih. Cobi Mbak Elisa saged istirahat sekedap, Mbak Umi Hafifah ingkang ngaturaken. Menika Mbah Hasyim menika putra daerah asli saking Pulung Ponorogo. Menika salah satu maskot wonten ing paguyuban kula. Nyu Madangkara. Tembang Ini bentar nutupi kamera. Ben ketok ngene. Nggih. Oh, syuting ben apik ora nek awak. Iya. Kira ketok sindene ayu. Foto bapakne anak saleh speakerane nyampi kowe iki. Kowe kok ganteng-ganteng wae tok ora. Kagem jedon mboten? Ora gawe ra gawe. Menjedor ra kompak nek rasah nggih. Alamate anak soleh oleh Umi Hafifah, ibu yang bijaksana. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin. Mangke enten wektune, Pak, ngentosi sekedap. Ngatek lho ki lagu mengke. Anut ing syariat kang tihenisane alus ngendikane kapindo mulya
Allahumma sholli Muhammad. Nggih. Lah, ngerti pura lagu ki mau? Ya iki lagu religi. Nah, ngerti. Ngerti. Lagu alamate anak soleh ngerti. Urung roh aku. Anakku tidak tahu roh alamate anak soleh. Terus soleh tegese anak yang berbakti kepada Tuhan dan juga kedua orang tua. Akhirnya anake soleh. Nah, orang gawe taruna kulit bopo ora. Gagah. Mas Klidik, Dawu. kata-kata yang terindah untuk SMK PGRI 2 Ponorogo. Monggo. Yang jelas sesuaikan dengan nama sekolah. Itu semangatmu adalah menentukan masa depanmu. Nggih. Nggih. Ko Koordinasi di antara murid dan guru itu sangat penting. Murid perlu dengan ilmu seorang guru, guru juga perlu untuk mencerdaskan murid. Nggih. Lah, jangan sampai lelah. Karena cita-cita setinggi langit itu yang menjadi harapan kita untuk menjadi anak yang berbakti untuk nusa, negara, dan agama. Amin ya rabbal alamin. Mas Kluthuk, kata terindah. Kata terindah, yen pengen nyekolahne anak ben pinter secara akademik dan ben paham secara agama, ora usah ning ngendi-ngendi, tetep ning SMK PGRI 2. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk Gila. SMK Nadyanto PGRI 2. menika sampun dipun tutup Nggih. pendaftaranipun Wonten. mencapai 900 calon siswa yang mapan wonten ing PGRI 2 mriki. Ning menika dawuh saking para pepunden panitia utawi ngasta wonten ing guru wonten ing mriki. Jalur siswa baru tasih dipun bikak lewat jalur tidak mampu. Nah, menika dados para bapak ibu ingkang nuwun sewu kok rumaos keberatan anggenipun nyekolahaken putranipun babagan probia utawi menapa kemawon monggo menghubungi utawi matur dumateng bapak-bapak ibu-ibu ingkang kawogan wonten SMK PGRI 2 Ponorogo. Dan bisa online juga, tidak harus datang ke sekolahan. Ada websitenya bahwasanya smkpgri2.com. Alhamdulillah, Nggih. alhamdulillah. Kira-kira Nggih, kaya Gus, ngono. mugi-mugi sedaya pinagih berkah nggih, Gus. Amin ya rabbal alamin. Mugi sedaya wonten ing pawiyatan SMK PGRI 2 Nggih. ingkang dipun lenggahi Bapak Arif, Nggih. mliginipun dipun berkahi kalian Rama Yai. Nggih. Sedaya mugi panjangkahipun saged ginayuh sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Ngendikanipun Bapak Arif, lakon adalah harapan dan juga doa Terus ingkang intinipun